Halo. Yuk, kowe gak mangkat senam. Astagfirullahaladzim. Oh iya yo, dino iki mung senam are. Lali aku. Ya wes, aku tak mangkat. Lho Pak, ngepelnya tutupno ya, aku tak mangkat senam. Sesek. Aku penang warung ngapain ngopi? Alah, iki lho ngepel sik, ngopine nak bar ngepel. Pak. Dipokno kaos kakiku nang hanger. Cepet, aku kesusu iki. Nah, Pak, aku tak mangkat sik. sik, Bu. Lagi tasku nih, Bu. Iya, Pak. Kleru. Sik, Pak. Motornya siap nah, Pak. Lah motor senang kono nak, Bu. Maksudnya adep norono, pindah cepet. Pak, aku jaluk sangu nih. Kok sangu barang? Sangu nggo apa, Ibu? Lah senamnya kok gak bayar. Halo, Mbak. Senamnya wis mulai? Iki wis do persiapan. Aduh. Ya wis, aku tak rono. Pak, aku mau ngusuk sangu nih. Kena wis nok, Bu. Mosok yo lali. Matur suwun ya, Pak. Ya. Lah kowe penanti? Ya wis senam, Pak. Lagi montore? Iya, Pak. Lali. Kesusu marai. Hah? Sepatuku? Pak, engko sepatuku terno neng gor tempatku senam ya. Lah apa mau ranggo sepatu ta, Bu? Kleru nganggo sandal iki lho, Pak. Ora iso, Bu. Iki aku lagi nang WC iki lho. Lagi tanggung. Alah, alasan. Ya, Cel, aku taruh video call. Iki lho nek gak percaya. Aku nang jero WC. Ya wes, aku tak balik. Halo? Piye, Mbak? Senamnya wis mulai? Lagi wae rampung.